wetan weso merat meratandane yen wis bangun anjing yang surya arsa madangi jagat raya Petra dawuh mrene wah kok bola-bali kula mawon menika Kang Gar nggih sami nganggur Kang Bawur nggih nganggur aku percaya karo kowe kok Tru inggih lajeng pundi Tru iki mesti kok Prabu Baladewa ki golek aku mengko yen aku ketemu kaya apa le duka aku arep golek daya golek akal aja nganti Koko Prabu rengu karo aku arep dadi bakul rangsa Mitra nggih monggo megating cakranira Kinadus Karwijaya Kasuma alingana sagunung Ranguna sang aditiwe krama Langgana tawat Prabu Baladewa mingut cancut terwondo sampun ngermet astanipun piyambak duka ya sinipi ringkeng Rai Prabu Sri Bathasena keteranggul kalian tiang ingkang sadirongsa lho wong adol rasa mandel tak takoni kowe Pandhapya gumulung mangungsir sering sata Kurawa kambah kongke seru kapitih merut kaludin sagunging praratu lho Yai Bathara kawula ninggih Koko lho kok Yai Bathara ngono ki piye lho kok agungane rowak rawek tudung bodol nganggo sandal bandol mikul keranjang bodol isine rongsok iki kepriye nalare mangke rumin Koko Prabu ngaturi pirsa nalika rumiyin Koko Prabu kula aturi talabrata kangge nebus pidasa kalang bumi kapuri tapa masuk Jiwaraga ana salebeting Padepokan Curug Sewu kula piyambak padha saknalika pikantuk wangsiting dewa kula ugi kapuri tapa talabrata kula kapuri tapa nista lajeng jingkaripun Koko Prabu rumiyin